Jam 7 isuk, bel wis muni. Murid-murid padha mlebu kelas. Kelas 12 MIPA 2 wayahe Bu Iza, yaiku wayahe pelajaran basa Jawa. Iya, Bu. Paringi kehormatan Ibu Bujo. Paringi salam. Sugeng enjing Bu. Sugeng enjing anak-anak. Dina iki Ibu arep nekanake bab unggah-ungguh basa Jawa. Ana sing ngerti apa kuwi? Kula Bu. Unggah-ungguh basa kuwi aturan krama nalika nganggo basa Bu. Kaya nggunakake krama karo uwa, monggo karo kanca. Leres tas, sapa sing bisa bingung nganggo krama? Kula Bu, gunane kamu kuwi muat, kadang malah salah terus. Nggih, Bu. Biyen kula ngomong karo Pak Guru nganggo kowe. Nanging nganggo jeneng panjenengan. Kula sabeninten gunakake basa krama Bu. Leres per. Sampun leres napa dereng? Sampun, Bu. Nggih pun cekap semanten kula akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bel istirahat muni. Murid-murid padha metu lan dolanan. Iku iki piye lek kok malah jongkrok wong? Neng kalau tel bali. Lah aku ora jarak kok, kowe jono suwe. Omonganmu ku lho kasar kaya ora ngganggu. Lho kowe dhewe nganggo kowe kok. Kuwi ngoko kabeh. Wes, cah loro aja tukaran. Cah loro padha ae, basa ngoko kuwi ra pantes dienggo tukaran. Bener, kowe kudu iso nahan emosimu lan sapa sing bocah omongan. Basa kuwi duwe tata krama. Ayo, Alip karo Pendi tukaran. Ayo melak ibu saiki ngene BP. Kowe paham ora akibate gelut ing sekolah? Kuwi ora mung nglanggar aturan, nanging nuduhku kurang ngajeni. Nyun pangapunten, Pak. Kula kadung emosi. Kula bingung pangapunten Bapak, kula nggih salah. Anak-anakku Jawa ana gangguwe. Ngoko kuwi ora salah, nanging kudu ngerti sapa sing kok aja ngomong lan kawahono. Aja nganti salah kata, malah gawe padu. Iya, Pak. Wis, saiki nang Balyo maro kelas. Nggih, Pak. Aja gelut meneh ya. Nggih. Nih, aku jek sepuro ya, pancen aku sing salah. Aku ora ngerti apa iku ganggu. Iya, Ben, aku iya. Mula ayo sinau bareng. Basa kuwi kudu ngluhurake sesrawungan. Wah, aku senang krungu iki. Kowe berarti wis padha dewasa. Sing penting saiki wis akur lan ngerti lelakone.